Payungono wong sak negara Nganata Kyai Werkudara Kakang Para dawuh monggo Yaya Arjuna ana timbangnya ngadhawuh kembang pemedhawa kalungguhan samangkipun Kakang ing Amarta Prabu Puntabima nyuwun manyapura rabi sawawan pangandikan kanthi tertitih lawan jeneng sira kadang-kadang Pandhawa jalaran kalungguhan samangkipun negara Nganata kalawan tamu agung pepundhenmu saking negara Ngastina ing dina samangku wis durawuh ana madyaning Praja Indraprasta ya markakanku sasana sawan ciradoke marang panjenengan manung Brahma rawuh para pundhen sekalian duh Rama Panembang Begawan